Yo ora ning kene lho konsepe koyo. Malah sing anu aneh-aneh. Wih. Keren guys dalane, Kang. Dalam berkabut, guys. Inilah seluruh. Nek mobil. Wow. Medun sih, guys. Ora medun, guys. Nyapa medun barang. Nah. Video. Apa sing kok video bocah-bocah ngelinting? Ada kok video ngae-ngae. Viral. Ayo di medun. Iso. Apa ora iki? Ojo ngono kang kene ngeden-ngedeni kae iki. Inilah seluruh terus berkaki sikil. Depok neng pirang. Masya Allah loh guys, view bisa Depok. Enggak. Woi. Koyak nang lo guys. Udah ciblan barang-barang video mancing. Lah apa nang? Ora apa-apa. Sto. Aman. Oke, muga-muga lah oke wae. Monggo, Mbak. Iki HP-ne udan ra apa-apa. Ora. Udan bala. Klebus. Kula tak pilih ngalih. Ini kok arep pol iki piye iki? Sido apa ora? Kang, kewu Kang. Was, bunyu. Dah. Lah, seluruh terus berkaki sikil. Mana lah yang kau? Kecana? Iya, kecana sih. Inggih. Iya. Kecana ya. Laku ya,